Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil rabbil ta'ala. Wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Ajlani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tab bin Yahya. Atallahu amran fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bariya khususan amba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa istadana wa syekhna. Wa masyayikh wa syekhina wal minisa'ana bisabih. Wa khususan sahibi hadal kitab an-nasu'i dunia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'an nabiyya bi'ulumih wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fata'akkada maka ketika kehalan qari ngatasi wong sing maca il Qur'an marang Qur'an apa ayaku ma'arabiyata jumeneng ibadah sapa qari minal laili sangking wengi wa yaqra'alan yenta maca sapa qari fi sholati ing dalam salat qari bil laili ing dalam wengi ma ing perkara taisal kang gampang apa ma minal Qur'ani saking Qur'an kama qala ta'ala faqra'u ma tayassara min al ayah. Terus waqala lan ngendika Sayyidina Nabi alaihi salatu wassalam man qama bi asyri ayatin lam yuktab minal ghafilin wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba minal qanitin wa man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantirin wa man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantirin al hadis. Jadi seseorang sing membaca Quran terdideres ketika malam hari, ketika qiyamul lail, ketika sholat malam, itu menjadi lebih kuat. Carane ingatannya ya lebih kuat, insya Allah ya engkau lebih mudah untuk memahami isi Quran. Wa yaqra'a fi sholatihi bil laili ma tayassara minal Qur'ani. Dan ketika seorang itu membaca Quran di dalam sholatnya, sholat malam itu, sholat tahajud, qiyamul lail, itu akan memudahkan seorang tersebut untuk memahami isi Quran. Segala sesuatu yang berkaitan dengan Quran, itu insya Allah diparingi gampang oleh memahami kalian Gusti Allah. Dewa Gusti Allah Ta'ala faqra'u ma tayassara minhu. Faqra'u mongko maca sira kabeh ma ing perkara tayassara kang gampang apa minhu sang Quran. Terus dawuh Kanjeng Nabi malih man qama bi asyri ayatin lam yuktab minal ghafilina wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba minal qanitina wa man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantarin. Sing sapane wong tandang ibadah, nglakoni ibadah iku salat cara contoh salat malam. Ya ora salat malam tak iki sing dimaksud.
Maka tandang ibadah dengan membaca 10 ayat dari Quran, maka orang tersebut tidak akan digolongkan ke dalam golongannya orang-orang sing padha lali. Dalam artian, nah awak dhewe maca 10 ayat ketika awak dhewe tandang ibadah, mengko Gusti Allah bakal nyatet awak dhewe sebagai orang-orang golongane wong sing eling Gusti Allah, ora lali Gusti Allah. Namane ngono. Wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba minal qanitin. Terus awak dhewe maca ayat Quran iku sebanyak 100 ayat ketika tandang ibadah kutiba minal qanitin. Maka dicatat kanggo awak dhewe kalian Gusti Allah sebagai orang-orang sing diparingi gedung arta, sing duwe gedung arta. Dicatat kali Gusti Allah kaya ngono iku. Terus nek lebih banyak lagi apa? Man qama bi alfi ayatin kutiba minal muqantarina. Sing sapane wong kok tandang ibadah kelawan maca 1000 ayat saking Quran kutiba minal muqantarina. Maka dicatat kanggo awak dhewe engko termasuk wong-wong sing den paringi gedung arta kalian Gusti Allah. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Terus dawuhe Imam Amiri rahimahullah fi bahjati ing dalam kitab Bahjah Imam Amiri yang bagi lingqari'il Qur'ani ayaqra'a fi kulli syahrin khatmatan bil laili fil qiyami minal laili wa khatmatan bin nahari. Yang bagi saya jali bari'il Qur'an kedua wong sing maca Quran apa ayaqra'a apa arep yen ta maca sapa qari fi kulli syahrin ing dalam setiap 1 bulan khatmatan ini kelawan 2 kali khatam Quran. Khatmatan suci sak khataman bil laili ing dalem wengi fil qiyami ing dalem ibadah salat minal laili sang wengi wa khatmatan lan sak khataman cok eneh khataman kedua bin nahari ing dalem wektu rina. Kala ngendika sinten Imam Amiri wa hadza utai iki partikel maksudnya aktivitas iki mau membaca Quran 1 bulan iku mau iku sayun iku suwi-suwi sahlun kang gampang wal mudawamatu utahe langgengaken ali ngatasi hadza iku tayassiratun iku ya gampang wasadaqa lan beneraken sinten Imam Amir rahimahullah wal muwaffaqu utahe wong kang den maringi pitulung man iku wong wafaqa kang nulungi hu ing man sinten Allah Gusti Allah taala. Dewe Imam Amiri ing dalam kitab karangane beliau yaitu kitab Bahjah Imam Amiri yang bagi lingkari Al-Quran ayaqra'a fi kulli syahrin khatmatain. Kanggone wong sing maca Quran ya ora sing maca tok, sing pokok sing maca Quran, sing ngapal Quran, ahli Quran iku setidake lah saulan iku khatam Quran ping pindho. Piye carane? Sing pertama, Quran sing pertama iku dibaca ketika malam, ketika qiyamul lail, salat malam to. Pokok malam qiyamul lail, mbah salat, mbah wiritan biasa, pokok tengah malam iku qiyamul lail membaca Quran sampai 1 bulan iku cara mono. 1 malam 1 juz iku nanti 1 bulan khatam. Terus khataman
sing coke sing kedua kalinya, ya rasa kedua kali iki macane bareng cuma siang hari karo malam hari. Sing malam hari iku mau ketika qiyamul lail. Terus sing siang hari iku dibaca ya karena setelah subuh lah sampai maghrib iku dikatakan siang hari. Iku dibaca satu juz, pokok satu hari satu juz sampai 1 bulan. Iku nanti juga khatam. Berarti khatam 2 kali dalam sebulan. Iku dawe Imam Amiri. Terus Imam Amiri dawuh malih, wa hadza syai'un sahlun wal mudawamatu alaihim mutayassiratun. Adapun aktivitas tersebut, aktivitas membaca Quran siang hari 1 juz, malam hari 1 juz, berarti ikulah 2 juz. Sampai 1 bulan bisa khatam 2 kali. Itu termasuk aktivitas yang mudah dan menjalankannya pun mudawamahnya, istiqomahnya pun itu juga mudah, insya Allah mudah dari Imam Amri. Wasadaqun rahimahullah. Dan Imam Amiri membenarkan atas perkataannya beliau tersebut. Mereka dawuh Gusti Allah, mereka pitulunge Gusti Allah iku merga wong sing den paringi pitulung kalian Gusti Allah yaiku wong sing ditulung Gusti Allah tenan. Karena nek awak dhewe duwe niatan awak dhewe pengen khatam ya insyaallah khatam tenan. Iku berarti ya ditulungi Gusti Allah tenan. Nek awak dhewe cara gampangane ora niat lah, ya ora bakal khatam. Terus wayam bagi liman arada ayyahtimal Qur'ana ayyahtimau min awwalil laili au min awwalin nahari. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.